bootcamp ini lo mesti dilewati yuk. Wis wis. Makanya enak bootcamp. Iya. Imang pake lo semudun ini imang. Iya. Saat durungi Ron Maci. Wana uang. Apa bawa aku sih. Dek kawani kok dek kawani. Hilah lu sampai. Ini menantang mau dot. Kacau di apaan aku ya? Astagfirullah, tewas aku cok. Ayolah. Cok mati aku cok, sembuh lah. Thank you. Ono arep bisa nih? Iya serot. Cok oleh satgan aku kat biar gak ngaruh pangkat nggak satgan. Oleh kar bisa. Kau ditar enang jauh boy. Hari ini noleh kudunya aku mati cok. Kasih tuh mikir kasih tuh. Sudah. Tenang ngarep kuak. Oke sok ngurip no kasih tuh sabar. Ah, nangku nuak ngindar mo. Sip, sikat. Sabar, arek menjeru arek. Menjeru ruangan, sing kono, sing sebelah kono. Cek metu tak sikat dot iki dot. Cok mati aku iki, cok. Apa mati dot? Iki kau ngurip norot. Oh, kak, selamat. Kasih to mati. Iki gak selokan. Loh, menjeru dot. Oh, menjeru iki, tolong. Hei, arek telu. Aduh, sok nang kono. Wis nangke ini tot. Ya aku ngomong nang kulo tot. Lho, arek jero su. Kon mandi kon mang, kon mandi. Lu nang jero cene wong iki pisan. Kon nang dikon mang. Nang jowo ta. Karo cuk, enggak plek iya. Mangan aku mangket mang gak ono ngurupno kak situ soal arek nang kulo tot. Aku ngomong gak kemari ngono. Cuk, tak kira. Ih, nasib. Waduh. Hape iki langsung di NC. Yo pasti tot. Budiri tadi. Aku serot, main lot. Cek main mana lot? Gak seru lot. Jadi kalo M 24 mulu lot. Wes kayak karo. M 24. Gulu nang. Rek bantu rek. Tuh aku mau suang telu cok. Kan lama teh arek kuwi. Lho, Kang situ, gak krungu arek. Malang uripno, Rot. Cuk iki lho yang nguripno arek iki. Lah mangane iku, Rot. Langsung ajar nguripno deh, dhek nguripno deh. Dhek nguripno. Lho, kanan. Kanan, oi. Lah, sip. Musuh wong India, Rot. Pokoknya drop ya arah 95. Ayo, dicuk ayo. M249 scope bolu. Scope tak gawa nih. Ayo, langsung nang para desa ya. Begal. Wis enten iki nek karo ngenteni arek liwat. Pasti liwat kene iki arek iki. Tep. Yalah apa perikeri? Halo. Gimana kabarnya? Masih main? Pas dulu, guys. Monggo guys. Kenokot.
hati-hati yo. Konconi Jono. Sabar, sabar. Enteni ae. Waduh. Si, sabar. Engko tak semuke. Iso lesok revive nae. Ketok. Arek maju. Sabar. Idek ku arek. Bongkor raimu. Ini sih kayak M24 mang. Wes N. Iki penguasa Pardes sih. Wih, sana ke. Sana terus sih latihan AIM nih. Masih. Kakek anak era enggel melempem ilmu gue. Anjana sih melempem su. Makane iku. Iku lo MK iku lo, eman iki. MK scope 6. Lu di breaker arek breaker. Arek covid. Apa? Wes. Ova. Ya wayahe kene push rank berarti kemarin ini. Iya. Epi. Dota atau PUBG, ta ML. Cek su ya. Ayo main su. Tak perot. Kloce kene iki. Kurang titik. Sawen ne, Malman Legend lo. Yo main sik tot. 10 menit ae kok Mobile Legend. Kon mari aku yo mari iki. Ayo nang bootcamp ayo. Lewat pantai ae. Kene merepet Yona. Wis enteni kene. Karo ngenteni Yonae mlaku. Waduh Yonae. Ayo maju ayo. Pinggir pantai. 240. Ekil si arek iki. Cara itu. Mangan. Oh, mangan ora. 215 ya, siap. Mari kene ketok deh. Halo, 210. Waduh, cuk cara itu. Penokot. Wis mati gue Jarno. Yona. Lewat gudang.
lewat gudang. Koncone emang jurip mang, endi mang? Yona melaku mana siap? Maju. Gudang luru, si. Nang tengah yo, nang gedung tengah tak tandai biru. Nah gedung tengah tak tandai. Yuk isai kewis. Nah durikin anak uang. Tok asu kaget tau. Si aku nge-heal cover. Ah, cekat ondo sampean. Cuk loro. Ah, nangkin aman. Nge-heal sih. Ngombe. Ngantel loro arek. Ayo rek, semangat. Kita bisa. Bok. Ada di bom, siap maju. Yona. Langsung nak gudang. Burung step, ideku. Rere terus. Nah Yona. Kudu mlebu Yona sih, aja direv mlebu Yona sih. Wis sampe revive. Wah, ngeprun gak ketok mataku rek. Ngombe sampe bekno. Kar siji, sabar. Chicken kita, guys. Sabar. Yuk, maju ya bareng. Ngiri. Tahan. Tahan. Perso ngarepku pas iki lho. Jantuk gak ketok aku, cuk. Nang iki. Bomu gawe ne. Sip, WP. Cok, kau no haki malah chicken. Su. Wis chicken abi. Iki lo nak mama ayo main bareng aku siap setruk. Lambok kiro. Pendina wis siap setruk kau.